dibacutake lagu. Rasa welas. Ing atase aku wis mlayu lho kaya dicegat-cegat. Wong sak negara. Rumangsaku kok kaya wong sing kepengin menang. Nyekel wong siji wong sak negara di Grelengan gitu lho wong iki. Apa iki sing jeneng Ndorante? Lur. Nggih. Kene lungguh ngomong-ngomong kene. Ngomong-ngomong aku iki kesel mripatku ngantuk. Aku ki sedulurmu lanang apa? Aku iki durung tepung. Neng aku wis ngerti nek kowe iki jenengmu Ndorante ayo ta. Ya ra. Tapi apa? Ya katitik saka iman supingine wong kuwi. Wong anggarana pawakane ngiyayat kaya kowe ngene iki. Lagu letane ngono. Jenenge lemu ngerti aku kuwi ora perkara iman suping iku. Lah perkara apa? Mending ngerti nek aku ketok klejingan ngono ta. Kaya wong bar dioyak-oyak ngono. Ayo syukur kene iki wis ngaku. Tak bener ta kowe Ndorante. Ya, kowe sapa? Tepungake. Aku Syekh Jangkung. Sapa? Syekh Jangkung. Ketok kok gumun. Ana jeneng werna-werna wong iki ya wong Jawa deles kok nganggo sah. Alah, mesti jeneng apa Paiman apa. Jangkung sing kok jangkung maratuwamu jang. Iya, lha padha wae wong jeneng pirang-pirang kok nganggo Anda bareng iki. Apa dingin? Lah ana. Anda ora ana. Ayo saya ana. Ngendi lho ana iki kene ana sah. Nek kamisah ana, nek seh ora ana. Umpamane wong budheka iki mesti krungu ing Kudus kono. Ana biyen-biyene ana Syekh Tajuk. Kaya ana dongeng-dongeng Syekh Maulana. Ora umum gitu tegese upama dagangan ki arang-arang banget. Ana kaya jenengku ki Ndorante ngono ki Anda sak nggon-nggon ana. Meneke kenteng mlorot iki men ora penek ana nggon. Malah jenenge barang dinggo wong. Anda iki barang kok boleh. Wis perkara jenenge ora apa-apa. Aku tak takon apa sebabe kowe kok mlayu-mlayu wae iki apa? Kowe tak takoni apa sebabe kowe tak takoni aku mlayu-mlayu sebabe apa? Perlumu apa? Wong mlayu kok takoke ngopo? Lha kok menawa bisa ngudari supaya kowe engko ora mlayu, bisa tentrem, turu kepenak, mangan enak. Sing ngerti sapa? Aku ki ora mbulet aja tak udari. Sing arep tak udari ki apa aku wong aku ki ora blondet kok tak udari. Pekaramu. Lah saiki tak dumuk, kowe idemu ora gelem ndek perkara kok piye to? Kowe kaya nujum tegese iki areng ngrampungi perkarane wong liya. Wong kira-kira perkaramu dhewe le. Ora iso ngrampungi karo. Durung mesti nujum tok sing bisa ngrampungake ing bab perkara lho. Ya ora. Jane iki ana perkara. Ayo mung liru ora cocok karo pangertene wong-wong do gendeng. Sak bupatine sisan bupatine Pati ya melu genceleng. Bupati sak kawulane ora ana pilihane. Lah perkara le do entuk kawruh anyar kuwi lho. Kuwi jan-jan iki kok ngendi kok terus ura kompro. Jan tekan ngendi-ngendi kok ya kabeh siji angger mulung-mulung kabeh teng brengok teng krek kan ndi-ndi kek angger sore wis perkara kuwi to. Rumah kaya lara pathek to rumah saku sombro ngendi-ngendi do. Ya yen mung perkara kuwi senajan aku ora kok wenehi patuladan, aku ya wis bisa nyekel wis tanggap. Mergo ya wis anu
kawentaring bab iki sing dadi rembugan iki perkara kuwi olehmu ora cocok. Kowe ora melu kuwi to? Ora. Ah ngono. Aku wong waras kowe kaya. Nek ngene iki ora melu sawa-sawa bojoku tak tinggal. Aku ning kene iki arep melu kowe. Nek perlu ngelingake pikiranmu sing kaya ngono. Ketok wong rada mblit iki. Iki omongane iki ketok le mblit. Sing kata karo ki melu-melu ki melu-melu wong bengok-bengoke lho. Halo, ayo kala mangsane nek wayahe seneng bengok-bengok. Wong kuwi diarani anu kok. Sing wong seneng ya ora nyacat, sing kaya kowe yen ora seneng ya aja dirungokake ngono. Wong di kuping ora ngrungokke. Ah iya. Apa mesti kuping iki kanggo ngrungokke? Iki ngajak anu iki wis. Ngajak Sulaya iki. Lho ora kok. Ya aku ngerti, ana tak kuping serangga ngrungokke. Iya. Kuping wajan. Iya. Aku ngerti. Kira-kira kowe karo aku ki tunggal susu. Ya ora kok mung kuping wajan, kuping wong ki ana kala mangsane ora kanggo ngrungokke tok. Nyandake kacamata. Ah iya. Wis kena tunggal guru iki. Mulakno. Wah iso bedu ki nek ngene iki. Ya. Bedu. Tak jaluk, ya kono, kene ya kene, watone sawang sinawang ngono wae lho. Watone ora gepok senggol marang kowe. Lah nek kowe krumangsa kegepok perkara gembrebek kupingmu, ya disumpeli to utawa aja dirungokake. Ngene ya sedulur jangkung. Perkara iki wis ora perkara nganyar-nganyar. Aku wis buncur kok. Aku wis menyonyong. Bentur wis ora utuh. Heeh. Ya perkara kuwi. Aku wis dimungsuhi karo bupatine Pati. Banjur Terus kongkonan wong sengko mbuh wing kanane si Madum Al Atas sing saiki wis mati. Mati kewedian karo aku. Wedi saking mecicanen jae ngenes. Ana ngenes. Mati. Ora tak kapak-kapake mati. perkara wedi karo kowe. Wedi ora aku. Lan aku mau wedi karo kowe ndak mati kaya Makdum Malasah kuwi. Sabanjure? Ya wis, ya. Wis tak bethek kok kengko wong iku mesti Sulaya. Wis kena nek Sulaya Ya, ketok. Ketok candramu ki ketok. Wis batik luri wis ketok le mung nyangkani kadoan. Nek jane kowe ki mung lemu arep Ayo gawe munosiko aku. Pancen wong yen krasa mesti rumangsa kok. Lho pancen aku kerasanan. Ha iya syukur. Anak isih krasa iki isih duwe rasa. Wis ki genate tunggale Makdum Al Atas kowe iki tunggale sing muruki gembar-gembor melang-melung ki nek anu ya kowe. Apa aja guyu kowe. Lho, anak bocahe karep. Apa rugine yen tak uruki? Wong kepinteran mono yen ora dileberake marang anak putu. Kaya pindaning jarik rusak ning sampiran, nek aku mati ora tak gawa. Anak perlu kowe barang tak wenehi yen kowe gelem, yen ora gelem, watone kowe aja ganggu gawe. Jare aku ku kabar kowe sok mbrangkali watu barang. Sing gelem melu ki piye? Wong kok kudu percaya barang sing ora ketok niku piye? Dadi sing ora ketok ora kok percaya. Kono sukma jati, sukma langgeng, sukma kawekas, sukma ngen. Iki ya anu ya, njaluk wektu sawetara kowe tak bedheki ya. Kowe percaya nangin niku ana apa ora? Ana. Lah, endi sapa bisa mujudake nggambarake angin kaya ngopo? Nek digambarke ra iso, ning kuwi barang nyata. Rumangsamu wis bener pitakonmu. Heeh. Ning kowe tak geblake saiki. Iya piye? Samu barang sing iso dirasake Pancandriya kuwi ana. Ana angin. Ora iso dideleng, ora iso didilat. Ning iso dirungu. Iso dirasake. Iso dirasake. Ana keterak angin krasa ora? Ya krasa. Ah, ana. Ah iya. Ana. Lah padha Ayo. wae. Ana. Nek kowe diganjar bisa seger waras, mangan wareg nyandang utuh. Kuwi ya krasa yen ana sing ganjar apa ora aku tak takon. Apa kowe urip-urip dhewe? Seger waras. Ya urip dhewe. Urip dhewe. Iya. Urip dhewe ora ana sing menehi sapa marang tukamu. Ora ana, aku ki urung tau nampa ganjaran sapa sing menehi iki. Ya wis. Malah wong budeng iki. Ora rampung ya wis. Ya, Andorante. Ya Iya. barese wae aku utusane Kanjeng Bupati Pati. Rene Kanjeng Bupati Pati ora kecunggah. Tur upama ndekne iki krasa menang ora kondang nek kalah wireng nek karo kowe. Saiki rene kowe ketok ya kaya ngono, aku wong kaya ngene wis sak trep nek aku karo kowe pudi pacul singa landhepa. Kowe iki jane karo aku iki
Kowe iki ngakoni iki jane iki padha. Iya, Jane padha. Kowe iki karo aku iki padha. padha wonge. Lho ora, padha pinemune. Padha jane. Nanging manungsane dhewe-dhewe. Ya mung kowe rada luntur. Ayo. Bareng kowe wis dadi keluargane wong gedhe, kowe cut lali asal usulmu. Lho, kok ora kok ana tembung lali. Wong anggere wis lali ki jenenge wong ora iman. Iki cut kaya anak celeng dek cilik ana blereng bareng gedhe mulo sireng. Nek wong lali ki kena dielingake, sing bebayani ki nek wong lali kuwi lho. Kaya kowe iki jenenge bener ngono wong eling nanging lali jarak kowe. Ning eneng perlune wong lali kuwi tak kandhani. Upamane apa? Kepaten bojo sing maune tansah ditresnani. Nek tak eling-eling terus. Ya ora? Iya, ora gelem iya. nyambut gawe lemes. Iya. Aku niat tak lalekke ra nglali to. Heeh. Lali ki ya ana perlune. Ya tak bacotake. Kanjeng Bupati Pati iki nek karo kowe nek menang ora kondang tapi ya. Kondang. Kondang. Kondang Bupati Pati iso mateni aku kondang. Dadi wong sing bisa nyekel utawa mateni kowe kondang. Iso mateni aku prasasa iso jaring langit. Lah iki kebeneran aku tak kepengin dadi wong kondang aku. Cilik bisa ngerangket kowe, gedhe bisa mateni kowe. Aku ben dadi wong kondang. Kaya kowe. Aku ki jane titik-titik iki sing gondo iki perkara kowe iki. Aku oke wong. Nek karo kowe iki aku rada sirikan. Rada sirikan. Ben kok sirik nggo napa kowe? Mbah wis ora usah tak terangake kuwi kudune wis ngerti. Ra eman banget to kowe nek tetandingan karo aku jandon godhog gitik Raja Menggala. Eman-eman banget. Ha nek kowe duwe rasa eman, wis tak kandhakake aku ki pindhane utusane Kanjeng Bupati. Ya kowe manuta wae karo aku, ayo tak sowanake kaluputanmu mengko aku sing njalukake pangapura. Wis saiki kowe ora kalah ning ngalau. Hah? Kowe ngalau matur bupati nek wis tanding karo aku, tanding karo Ndorante kula kalah. Wah, ya iku ora cocok karo kepercayaanku, tegese aku goroh. Mongko aku dadi wong kudunge sirik. Wah, Nggon goroh kuwi sirik. kowe semuci-suci nalika isih enom gaweane yo ngapusi. Pancen ngono, apikku kudu elek dhisik. Aku biyen ya Allah, tau ngene-ngene, nanging bareng wis dielingake, mulane jeneng eling ku abot iman. Wong anggere wis tansah eling wae, aku percaya nek jagat ki ora ana wong sing kaya kowe kuwi. Wong jenenge ngapu yo saiki jangkung. Dhisik wis sastra ya dadi sek. Ayo. Suwunake ngapura yo, mbok menawa kono gedhe pangapurane marang kaluputanmu. Aku ora tak baleni, ora tak bilasi. Sesanti ning atiku. Nek pancen wong sing padha gawe geger kae ora bubar. Wah, apa meneh kok mung bupatine. Sak kowe sisan. Sing mbau reksa desa kuwi lho ngelekke aku ora tak gubris. Lho. Piye? Nek wis pentok kaya ngono kuwi, prasapaku piye, tunggamu piye? Ra mateng ta ki? Iya. Lah iya. Kukut ta? Kukut. Wis Tegese upama dirembug dawa wis tanpa guna. Anane Tanpa guna mula saiki padha ndok didundi sing pecah. Lah ning aku iki ya kena diarani wong tuwa. Isin aku nek gelutan kaya cah cilik iki isin mergo ndek cilik wis wareg gelut. Saiki mulih kowe mulih. Kok mulih. Oh, enggak iki ditung. Nek kirane opane iki kok cocok. Ya ditandang. Oh, apa? Aku tanpa opah kaya ngene iki amrih tentreming negara lan bangsa. Ya wis. Nek pancen kok itung kaya ngono, mbok menawa kowe iki dadi srayaning negara pati. Arep coba-coba karo Ndorante. Ayo cobanen. Ngono. Kepengin setel awakmu. Rahim. Aja ngramyang kowe. Ora usah kok lembut. Nurwantah, Nuryantah, ketiban tukuling Allah. Allahu Akbar.
dereng saged ngaturaken penting ngersa dalem nanging sampun kapracundang. Kakang Sejangkung, sinaosa Ndorante menika sampun kendang saking wewengkon Kadipaten Pati. Nanging Kakang kedah priksa, kula panjenengan tiyang iman. Nggih. Kula panjenengan tiyang agami. Mongko cetha patrapipun Ndorante badhe ngrisak dhateng tatananing agami. Tiyang menika yen dereng pecah utawi dereng dipun hukum ing saklami-laminipun mesti badhe mbebayani tumrap lestarining agami kan. Mekaten. Lah yen nganten lajeng kados pundi menika iguh pamrayoginipun Kakang Sejangkung? Ameh prayoginipun rah ning tiyang menika ugi nggadahi kalangkungan ingkang linangkung Kanjeng Bupati.